nilai calo wong aku mangsak somen iki sira kang bolowan ngrungku kowe adalah iki janono nyambi saya tuan sapa Mister Bilung. Mister Bilung mungkin Bilung iki Mister Bilung. Ayo kowe kecekel aku. Rambut apik-apik kene iki dikriting. Oh, dikriting jemek korek, Din. Ayo kowe Bilung. Kowe mesti moto pitayane mungsuh. Kowe arep ngopo? Aku mung delok sinden. Delok sinden brangkang-brangkang. Apa ini? Maaf! Saya mau pulang! Bose! Kowe ini asli ini lah wong Lampungan tau. Wong Lampungan terus dipek wong Blitar. Iya! Seniman! Ayo, kowe nembango! Bowo! Sampai gunung! Suarane kaya wong banci. Nek wedok karo wedok iku jenenge lesbi. Lanang karo lanang banci. Nek lanang karo wedok iki ya hobi. Kaya aku. Ayo saiki kowe kecekel aku. Iya, maaf. Kowe pengawak mungsuh. Kowe jaluk ngantemi apa diantemi? Maksudnya? Kowe nek diantemi tak antemi dhewe sing nganti nyonyor. Nek ngantemi kudu gelem ngantemi menungso sing lambene kaya corong. Siapa? Kowe sing cangkeme ombo. Itu kakak saya, gak peduli. Kalem jontoh sih, tak jontoh sih Dewi nganti ajar wih. Tak pikir-pikir dan mata saya ngeremuk. Saya akan memukul kakak saya. Tiko. Saya tiga. Ayo, Kalem Prono. Ayo. Kang Jumar. Kakak Toho, jangan sembrono dengan saya. Saya Mister Bilung. Yo, Wono. Pukul hantam aja. Ya minta maaf. Ayo Bilung iki kesusupan duit kok endi. Moro-moro kok ngantuk iki. Kowe iki karo aku iku gak kamu. Iya, aku mau ketangkep basa njaluk sepura. Lah iya padahal kowe nek anakmu nangis kisik ngomong aku. Padha karo aku nek bojomu nangis sing ngomong aku. Ayo. Oh, wale. Aku gak sepura gak sengaja kan kok. Ya, piye? Kosong memang kurang ajar. Let's
kurang orang.